Kok mencong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna Ilyasa laminal mursalina isqala liqaumihi ala tattaqun. Wa inna Ilyasa laminal mursalin isqala liqaumihi ala tattaquna taj'una ba'law wa tadharuna ahsanal khaliqin. Allah rabbakum wa rabba abaikumul awwalin. Wa inna Ilyasa lan sak temne Nabi Ilyas bil hamzi lan hamzah Ilyas. Awalahu ing dalam kawitane lafaz Ilyas wa tarkihi lan kelawan ninggal hamzah. Wa innal Ilyasa iku laminal mursalin iku setengah saking wong kang den utus apa. Kila den dawono apa ngene, wa te Ilyas iku ibnu akhi Haruna iku anake dulure Harun akhi Musa iku dulure Musa. Terus Harun di dulur lain itu duwe anak napa Ilyas. Wakilan didhawuhna apa ngene wiruhu teliyane Ilyas kuyane. Arsalan itu sapa Allah taala ila qaumi ba'abak ila qaumin maring kaum bika labaka nang daerah Ba'labak. Arsalan itu sapa Allah taala ila qaumin maring kaum bika labaka ana ing daerah Ba'labak. Wonten sing maca ursilat den utus sapa Ilyas la kaum waring kaum bika labaka nang daerah Ba'labaka wa nafiha lan kawasan Ba'labak wa nafiha lan kawasan Ba'labak. Ifqala nalikane ngucap utawa ngendikan sapa Ilyas utawa lafaz iki mansubun dinasabna biskur kena lafaz ukur muqaddaron kang den kira-kira. Dawe ngene ala tatakun boyo wedi sira kabeh kaya Allah ing apa. Mane teng mriki macane mboten ala tatakuni tapi apa ala tatakuna. Mbok ya wedi sira kabeh Allah ing Allah. Ata ta'una ana ta nyembah sira kabeh balan ing sesembahan Ba'al. Ba'al nama sesembahan, nama arca. Uti lafat Ba'lan ku ismu sonam dan iku nama berhala lahum kedue kaum Ba'labak. Mindabin digawe sangka emas. Wa bihi lan kelawan nama Ba'lan sumia den arane fal baladu negara eden lan maneh. Dadi negara Ba'labak iku sangka lafat sing maknane pangeran Ba'labak cara mereka mudhofan den idhofano matilabak maring Ba'labak ya apa Ba'labak atak buduna tegese ana ta nyembah sira kabeh hu ing Ba'labak kowe nyembah pangeran sing mbok anggap pangeran iku Ba'labak wa tadaruna lan ninggal sira kabeh tatrukuna tegese ninggal sira kabeh Allah ing Allah iku ahsanal khaliqin kowe ninggal dat sing api-apike pengen. Fala tak buduna mengko ora nyembah sira kabeh ing ahsanal khaliqin. La ahsanal khaliqin sapa Allah tegese Allah rabbakum ya pangeran sira kabeh. Wa rabba abaikum lan pangerane bapak-bapak sira kabeh ala walina sing kawitan kabeh. Lafat Allah rabbakum wa rabba abaikum awalin. Birof isalasati kelawan ngrofakno telu-telu. Nak boro fakna telu-telune berarti ala itmari gua ing atase nyimpen lafaz gua. Ala itmari gua ing atase nyimpen lafaz gua. Wa binas bihalan kana sapi salah badal ing atase lafaz dadi kata badal min ahsana sing lafaz ahsana. Maksudnya ngaten iki terus napa? Ahsana khaliqin kan nasab napa? Nasab dadi maf'ul napa? Ba. Anu sak usen niku angsal diwaca Allahu rabbukum huwa ti ahsanul khaliqin Allahu. Jadi Allahu nyimpen lafaz napa? Dua. Jadi oleh misalnya ana wong muni ra'aitu Zaidan ya, napa? Ra'aitu Zaidan bariku muni al-alimu huwa al-alimu. Normalnya kan ra'aitu Zaidan al-alima, tapi oleh wae napa? Ra'aitu Zaidan al-alimu huwa al-alimu kados niki wa tadzaruna ahsanal khaliqin terus apa Allahu huwa Allah. Nak kira kita Allah ya. Kira kita Allah. Allah itu lebih gampang kok ahsana nasab. Allah dadi bakal otomatis nalak apa? Nasab. Fakadzabuhu mongko gorohno sapa
kaume Nabi Ilyas ing Ilyas. Fa innahu mongko satune kaume Nabi Ilyas lamun nduru naik tene den tekano kabeh finari ing dalem neraka ila ibadallah. Kecuali pira-pira kaulane Allah al-mukhlasina kang ikhlas kabeh mukminin tegese wong mukmin kabeh. Minhum sanging kaume Nabi Ilyas. Fa innahu mongko satune mukminun kuna jauh padha selamat sapa mukminun minha sanging unar. Wa tarakna lan ninggal ingsun alaihi ngatasi Ilyas fil akhirin ing dalem wong-wong periode sing akhir. Tak tinggalno saanaan hale dadi pujian hasanah kang apik. Salamun te keslamitan minasangi kita ala Ilyasin ing atase keluargane Ilyas. Ila tindawono gua te Ilyasin iku Ilyas al-mutaqaddim kaus kasebut kaus dhisik. Al-mutaqaddim kaus dhisik apa dikruhu apa nyebut ikilah Ilyas. Wakilan didawono ngene gua te Aliyasin to Ilyasin niku gua ya Ilyas wamanan wong amanah kang iman sapa man mau sertane Ilyas. Fajumi umoko den jamana sapa man amanah ma'hu sertane Ilyas takliban krana menangno ning sisi Ilyas. Kapolihim kaya dene pengucap wong Arab al-muhlab wa qaumi lan qaumi muhlab al-muhlab. Wala qiraati aliyasin ing atase qiraah aliyasin salamun ala aliyasin. Akhirnya kita kan salamun ala Ilyasin. Ana sing maca ala aliyasin bil mati klanmat ahli fikse keluargane Yasin. Ya al-muradu te kang dikersakno bi iklan alu Yasin iku Ilyas enten iklan maneh. Inna sak temene kita kadali kok mengkono kabeh kamadil nahu kok males ingsun ing Ilyas nasi males ingsun al-musinina ing wong sing nglakoni kaapian kabeh. Maksude nak Nabi Ilyas tak bales mergo dakwah tauhid, siapapun yang mendakwahkan tauhid juga tak males mlebu swarga kaya aku males napa Ilyas. Jadi ihsan mriki utamane dakwah napa tauhid eling-eling napa ihsan mriki utamane dakwah napa tauhid. Mergo ketika Allah menceritakan ihsan iku Nabi Ilyas ngendikan apa? Atad'una ba'la wa tadharuna ahsana khaliqin. Intine dakwah napa tauhid. Kalau Nabi Ilyas tak balas karena kebaikannya, begitu juga kami akan balas siapapun yang baik. Wa inna lutanan satu Nabi Lut ulam dan mursalina setengah sange wong kautus. Ukur ilinga sira idnajena lan kan nyelamet ingsun ku ing Lut. Wa ahlahu lan keluargane Lut ajmaina halis kabehane kabeh ila ajisan. Kecuali wong sing wis tuwa, mesti wong sing ajis sing lemah fil ghafirin tak tinggal ning siksa. Il bakina wis tak tinggal kabeh fil azab ing dalam siksa. Cuma gambar nama kono sing rusak ingsun ahlak natik sing rusak ingsun al-akhirin ing sing dia kabeh manane kufar kaum iki dise kabeh-kabeh kaum nabi. Wa inna kum lan sak temene sira kabeh penduduk Mekah latamu runa dene liwat kabeh. Kowe liwat alihim ing atase wong-wong sing disiksa. Ala asarihim tegese ing atase bekas-bekase wong sing disiksa. Wa manazim lan tempat-tempate wong sing disiksa. Di asfarikum dalam perjalanan sira kabeh. Jadi niki mulai khitab teng penduduk Mekah zaman iku. Musbihina hale waktu esok kabeh waktu subahi tegese waktu esok ayani binahar tegese ing dalem waktu rino. Wa bilail lan kowe nyekseni ing dalem waktu bengi. Afala takiluna ana to kira akal kabeh ahli Makkah. Ana to kira ngenangen ma ing perkara hal kang tumiba apa ma bihim kan penduduk-penduduk sing gorono nabine. Fata tabiruna mongko itibar sira kabeh bihi kelawan wong-wong sing dustakan nabine. Wa inna Yunus lan sate Nabi Yunus ulamnal mursalina tengah sangke wong sing diutus kabeh. Apa kok? Nalikane minggat sapa Yunus? Apa kok minggat manane lunga tanpa pamit? Apa kok? Haroba tegese mlayu. Sapa Nabi Nuh ilal fulki maring perahu al-masuni kang den kebayai safina tegese perahu al-mamluati kang den penuh. Kira godoba nalikane muring-muringi sapa Nabi Yunus kaum mau ing kaum Nabi Yunus. Lama-lam yanzil semangsane ora tumurun bihim ing kaum pala dabu siksa ala dikang wajah kang dene sapa Nabi Yunus hum ing kaum diiklan aja. Iki tapi ini radi kuali. Takbir ini kira dia aneh. Para kiba mongko numpak sapa Nabi Yunus asafina ta ing perahu. Bahwa kofat mongko kandhek apa safina fi lujatil bakhri ing dalam lujatil bakhri ing dalam gemuruh segara utawa ing dalam tengah segara. Faqala mongko ngucap sapa al-malahun pira-pira nelayan. Jadi perahu kapal tengah lautan tahu-tahu ada gelombang yang aneh yang tidak lazim. Terus mereka menyimpulkan guna ing dalam kene abdur ana kawula abako kang minggat sapa abad. Min sayyidihi saking tuane abad. Tudhiru kang bakal ngetokno hu ing abdun sing abako apa al-qur'atu undian. Terus wong kuno niku sing orisinal, perahu kok ana badhe niku pikirane ana sing ana penumpang sing ilegal apa. Nah, saiki wong terlalu rasional. Wah, angin banter. Kenapa anginnya banter ya sembuh pokoke.
Di susah orang ada pengusaha ini susah. Kabeh dari faktor alam tuh repot. Fasahama fakana minal mudkhatin. Fasahama mongko kaundi sapa Nabi Yunus. Ekoro ategese ngundi sapa ahli safina sapa penumpang perahu. Fakana mongko sapa Nabi Yunus minal mudkhatin sange wong sing kena undian metu. Ai maghlubin tegese kang kalah kabeh. Bil qurati lan diundi. Fal kau mongko padha nibakno sapa wong akeh Nabi Yunus fil bahri dalam segara. Karena undiane sing kena undian dicemplung nang segara. Iku nak liwat-liwat dijajal ping telu sing metu ambe Nabi sinten Yunus. Akhire dibuak niku. Falta koma mongko nguntal ing Yunus sapa al-khutu apa iwa. Ibtala. Tegese nguntal apa khut ing Nabi Yunus. Wa khalite Nabi Yunus mulimun wong sing kawodo, wong sing kasalahno. Manane kasalahno aten tegese wong sing nglakoni bima kelan perkara. Yulamu kang den paidu sapa Nabi Yunus alih ing atase ma. Rupane min dahabi sange lungane Nabi Yunus utawa min dihabi sami lunga ila bahri maring segara. Warukubi lan numpai Nabi Yunus asafinata ing perahu bila izin yang kelan tanpa izin lungane mau bila izin yang kelan tanpa izin mirobi sang pangeran Yunus. Jadi Nabi ora oleh main minggat ora oleh kudu izin pangeran. Nah kowe ya oleh serah. Untuk izin ratu izin ra ketara no. Minggat yo oleh ra minggat yo oleh ora penting no. Falaula annahu kana minal musabbihin. Falaula annahu umpama sak temene Nabi Nuh iku kana falaula annahu umpama ora ana utahe Nabi Yunus iku kana ana sapa Nabi Yunus minal musabbihin saking setengah wong sing maca tasbih. Aida kirina trisek sing eling kabeh dikoli klan dawe Yunus katiran klan akeh fiqat nilkut ing dalam dirone wa tetep sering dawuh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. La ilaha ora ana pangeran kang hak mujud illa anta kecuali panjenengan. La ilaha ora ana pangeran kang hak mujud. Kaya makna saiki mulai dilatih wis tuwa wis mati ya. Dadi makna sing keliru iku dilereni senajan to ana barokah. Dadi kadang barang keliru iku barokah, tapi joko tuwa mati ini kudu dilatih bener. Jawa riyen nak manani la ilaha illallah ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud illallah kecuali Allah. Wajane makna iku rada salah. Tapi barokah wong pangeran gara-gara makna niku. Dene bangenan ya ono salah, ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud kecuali Allah. Berarti ono liyane cuma rada sunat dadi perkara kan. Dadi perkara. Tapi kak mulai Mbah Mun bapak kula ngandani wis makna iku salah, tapi ora usah salah. Nah, tapi kira wis tuwa ya digendi dhewe. Digendi dhewe nek sing bener kok la ilaha ora ana pangeran kang hak iku mujud. Berarti liyane Allah ora hak. Tapi nek maknane kan ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud kecuali Allah. Berarti liyane rontok. Ya ana tapi ra pati. Tapi ya perkara. Tapi utek kamu rasa utek elek ngono itu. Jadi Dewi Imam Ghazali itu wong saati-ati ini tetap ono salah. Mereka otak sama lisan itu cepat otak. Kadang wong muni ora ono pangeran kang wajib disembah iku maujud mah yang harus disembah itu Allah. Tanpa niat liyane iku ora wajib ya ora pokoke liyane ra ono tapi oleh muni ora ana kang wajib disembah iku mujud, tapi saiki wis tuwek dilatih ora ana pangeran kang hak iku mujud illallah kecuali Allah. Tapi dek cilik mana dek cilik wis giling-gilingan ngono ae. Ada ya karena tadi kalau berkali-kali matur, kalimat itu tidak akan mewakili makna. Misalnya kalimat mewakili makna bojomu ora trimo kabeh. Untunge yo mau lala ra paham. Misalnya bujumu tak kok itu kenapa pas ke seneng aku kok sampean ayu lala yo seneng guyu-guyu berarti mafhume kok ana wis elek berarti kira seneng lha foto yang ngono tenan pokoke muni ngono iku bukti cinta ora usah dimafhum berarti aku nak elek padha kok sing wedok ngrayu sing lanang ngono mas aku melok kowe kena aku lha kowe sing nguripi aku sing mergaeno aku berarti aku nak sampeyan wis ngambur kabeh katut wong liya ora ono ngono-ngono pokoke ekspresi seneng itu sauni-unine, napa? Karena lafaz itu nak mbok analisis itu rusak kabeh. Perkarane antarane spontan ekspresi seneng mriki Mas aku melok kowe wong kowe sing nyukupi aku. Wis kowe bangga ndelas lanang ya cukup bangga. Padahal kalimat itu menyakitkan. Hanya suatu saat nak kowe ora iso nyukupi ditinggal.
Lah repotnya kadang tenan, iki repotnya iku. Lah kowe muni ngono, aku seneng bojoku mergo ayu. Maksudnya ben ara ayu. Tinggal. Kadang yang ngono tenan, kadang ora mesti mungkin. Makane wong ora oleh ngimani lafaz, sing dimani iku makna apa? Jadi padha ora ana pangeran kang wajib disembah iku mesti kecuali. Maknane wis pokoke padha pangeran. Ora usah apa mafhum. Liyane pangeran ya ana pangeran, cuma ora wajib disembah mung sunat yo kena kafir ora apa. Ya tapi saiki wis tuwa, kula suwun milih makna sing bener wis tuwa wis beli ngosen wis sing wonten iki anu sing bener ora ana pangeran kang hak iku maujud illa Allah. Kaya kowe nek dibojo wis padha tuwae, "Dik aku seneng kowe kena apa kowe iku ibuke bocah-bocah." Sing wedok mungkin kowe iku bapake bocah-bocah. Maksudnya kowe elek mangkel Allah tak ilingi iku anakmu. Jadi wis rada luwih hakikat. Wis naik kelas, caranya cinta lebih. Kayak aku seneng kowe, aku seneng kowe mergo ngajimu sregep. Suatu saat kira sregep aku gak ilmune dudakno sithik. Aku seneng kowe mergo umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulo keren, kok delok ketuane apa? Raimu mantul. Delok apa? Delok ketuane. Apa? Mulane wali-wali direncana ngertakoi pangeran aneh-aneh dekok mungkarake marok juga. Aku rombongan, jarwarane iki bisiri rempang. Iki bisiri syaratnya Mbak Khalil Bangkalan. Iki nak rombongan bis, takoi. Ini gimana retribusinya ini gimana? Marok juga, keluar rombongan. Maksudnya sih ngenteni ketua. Yo. Ketua sapa? Kare Mbak ketuane sapa? Mbak Mun ketuane sapa? Terakhir Kanjeng Nabi. Iku mungkar nakir ngadepi Nabi rawani. Nanti kira saja Pak, menteri aku rombongan, kok. Maka ya ketua rombongan. Ketua jalalan kan aku, Mbah Mun mati dok Kanjeng Nabi. Serawani mungkin nanti. Mengenai sebenarnya enak, wasi kalau lagi natakor, bahwa benar jannati. Tidak usah berjauh di malah ku itu malah repot. Ya ana sanad ini, ora takoke muni apa? Rombongan. Maksudnya ya takok ketuane. Gak ngerti sebenarnya piye. Mungkin coba dijajal piye sebenarnya. Namun karena kita terpelajar diantem ya. Tapi saya punya sanad, ada kitabnya. Kalau ini tidak guyon ada sanad. Itu Sayyidina Umar ketika takoi mungkar nakir. Marok buka. Mungkar nakir itu cek buaya deh. Matanya mungkar nakir itu kalau kidril goli koyok nopo ini. Pendil sing sing terbakar sing menganga panas itu. Merah ya merah. Dandang ya rombuno kan, dandang sing Umar. Kamu tahu saya siapa? Aku itu konjone kekasih bosmu, maksudnya kan kancane kekasih pangeran. Mbok wong sing sopan sithik. Ngamuk enggak Umar. Jadi Sayyidina Ali itu pernah minta kasaf itu muka syafa. Umar mletene ngono wong disentak iku wani gak nyentak muka nakir. Artinya Sayyidina Ali donga mbek pangeran minta kasaf. Jadi wong iki kadang suudon, dhek mletene ngono wani gak muka nakir. Bareng kasaf menangi, sebeli wani tenan. Sawan yang Sayyidina Ali, saya kira nekat tenan. Ilmu karena akhir teko wis gawaya prosedur kok. Kemarin sementara mikir tenan. Ya wis tak lapor pangeran iki piye ngadepi omong. Pangeran mesti kandhani. Mestine ki ngadepi kekasihku utawa kancane kekasihku aja angger padha. Mbok sing sopan sithik. Terus ngene sopan. Ngapunten ngapunten sangat. Kata-kata jadi orang juga. Apa mau saya ulang. Alat dunia mau mari. Iya, namun karena kau Jogja kau Solo. Ini cara pulang ini mungkin karena tadi malaikat itu biaya makhluk pengiran. Malaikat itu biaya makhluk. Mengenai pulau ada keyakinan ya, wong apal Quran itu nak tenan apal ya tenan bener. Itu mesti pantes itu orang arah disadui malaikat. Karena malaikat juga kena hukum kayak yang terjadi pada manusia. Jadi jika manusia itu wajib menghormati wong apal Quran, menghormati wong alim, terutama menghormati wong alim sing dari kategori habaib karena putune Nabi.
konstitusi itu juga ada pada malaikat. Kalau orang hafal Quran tidak boleh dihinakan, disadui, ditaburi. Malaikat juga kena aturan itu. Apa? Malaikat juga kena aturan. Sehingga padahal Allah ora mungkin nyiksa wong langsung dikongkokno malaikat. Malaikat kena aturan itu. Makanya masyhur itu. Surat Tabarok itu akan berdebat mati-matian ning malaikat-malaikat penjaga kubur sampai malaikat penjaga neraka sampai wong itu dibebasno sangka neraka. Masyhur kan? Jadi mau karena kerja ini aku beli, jadi kudu tak sadui. Jadi waktu surat Tabarok masalahnya saya ada di dalamnya. Kowe nak nyadui iki padha karo nyadui ya. Terus dari malaikat, "Ya aku nak nyadui iki rawani kowe kalamu wae. Kowe iku surat Tabarok aku rawani." Tapi wong iki nakal kudu tak sadui. Tapi masalah aku ning jero ning bocah kandhane Pak Angel. Iku bantah-bantahan. Bantah-bantahan akhirnya malaikat kan akhirnya rawani bantah-bantahan. Ya ngene nak ngono tak kok pengeran. Surat Tabarok sama malaikat muka nakir matur. Pas matur pengeran surat Tabarok ultimatum, ya Allah, jika saya ada gunanya di hatinya orang ini, anggap aku rakalam muka, aku rakalam jenengan. Orang setine belas, gak ono kerene belas. Ternyata dadi kalam muka itu ora iso nyafaati sing apa. Nah ngono kula ora usah dadi kalam muka. Jadi pengen oke kok ngancam aku. Dikata terus, yo tak turuti terus. Bahkan akhirnya sing disalah, kok kalau di ini bocah kok ngono gue terus makan akhir dia ngomong, anak ini sing hafal Tabarok ora urusane surat Tabarok. Terus hatta syafaat ilal jannah, sehingga orang ini dikawal surat Tabarok ilal jannah. Makanya itu surat Tabarok diarani surat munjiyah, surat waqiyah. Munjiyah itu menyelamatkan dari siksa. Waqiyah maknanya menjaga dari siksa. Tapi akhirnya wong nakal-nakal ora ngapal Quran, mau ngapal surat. Pancen wong buling ku angel kan. Kandhani kul hu ping 3 padha karo khatam, terus maca kul hu ping 3. Bareng maca ping 9 bar khatam ping 3. Angel kandhane asa. Ora iman iku dawuhe Nabi, iman dimanfaatno. Napa? Dimanfaatno terus maca Quran khataman ra gelem mau main apa? Kowe nentang iku riwayate ngono macam-macam. Mengenai di tengah alam kau bingung ngadepi pecundang-pecundang bingung diapakno. Dilarang itu ono riwayate, didukung. Kok main comot kan? Mengenai Jibril sebenarnya mulai protes. Iya lah, Quran tak turun 30 juz udah dikul hudok. Jadi malaikat ada pegang nyiksa tapi Jibril yang tersinggung. Beliau kan yang paling tanggung jawab. Aku eling tenan jana Quran ana surat Ra'd, surat Maryam, surat Toha, surat Am. Jadi kul hudok iku ajarane sapa? Dari kita kok ngono. Jawab piye? Iya, lamu jawab piye? Misale Jibril protes, jawab ngene, mushaf kula do uta. Kok sing tak apal niku kul hudok. Nah, jadi mushaf uta, tapi sing tak apal niku jadi kayak kudu diiman. Saya cara berpikir gitu. Malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena hitop. Ya saya ulang lagi, malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena hitop. Jika manusia itu diharamkan naboi wong-wong soleh atau orang-orang alim atau orang-orang hafal Quran, maka hukum yang sama harus juga diterapkan pada malaikat karena semuanya itu mukallafun, orang yang kena ketaklif harus duduk di kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ngendikane apa pengirannya hadis-hadis kursi itu, kamu membawa Quran maka fawwah lau adibu qalban fihi a'udil Quran. Saya tidak akan menyiksa hati sing dadi wadahe Quran. Tapi masalahnya Allah ngersakno, lha hafid-hafid sing misale ngedol Quran sauri-uripe. Lu lha mati ulali. Di pengiran ra kurang corong. Kalau hafid itu jinak siksa, ayo kocok. Pas mau jangan ngarep pengiran. Lah, itu sing masalah. Makanya apal itu bayarno nganti ketemu pengiran. Apal itu bayarno nganti ketemu. Jadi coba bayarno kan. Setor ngarep kiai sing eling dadi lali, setor ngarep pengiran. Terus berarti ini jadi ilal ladina amanu wa tawassul bil haqqi. Ya, malah repot.
pengen Yasin. Hingga anak lapor kata wah jangan faedah mengkomitun, wah faedah menjaga tidak betul cik komitun. Akhirnya sabar, balik negara penewa. Hingga anak ilah sehat wah jangan faedah menjaga tidak betul tidak faedah mengkomitun. Baliknya ya atas rata. Ini takut balik cuma cukup jadi kan. Saya kita wirawan mau beli dulu, mereka udah saya HP kayaknya, belok teng HP. Ya tapi pastikan kalau malaikat itu kena konstitusi bahwa dia semuanya harus ikut tunduk dengan ketentuannya Allah Subhanahu Wa Taala. Kan nggak kebayang kan Quran kok mlebu neraka. Ulang lagi Quran kok mlebu neraka. Padahal Quran ini fi suduril ladzina utul. Tetapi tentu Quran sing wis menyatu. Ana disebut kana khuluqul Quran, kana. Jadi Quran itu ada dua. Wong hafal Quran urut itu jenenge hafal Quran. Atau Quran itu sudah menjadi fisik atau menjadi sumsum. Misalnya kados ngeten iki, kula misalnya maca bar salat maca subhanallah, badhe tilang maca subhanallah. Sebut itu subhanallahnya ya kalimat Quran. Terus membaca itu juga terinspirasi oleh wasabbihuhu bukratan wasila juga Quran. Makanya ketika Nabi rukuk, saya ulang lagi Nabi rukuk terus ngendikan subhana rabbiyal azim wa bihamdi, terus ketika i'tidal ngendikan robbana lakal hamd. Iku dawuh Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'ana. Sama delok teng Bukhari napa ya ta'awwalul Qur'ana. Beliau sedang mentakwil Quran. Jadi dulu sebelum ada kitab tafsir orang lagi ya. Sebelum ada kitab tafsir, yang namanya tafsir atau takwil, ya tafsir sama takwil maknanya sama kira-kira, memberi penjelasan Quran. Itu dulu maknanya takwil atau tafsir itu perilaku, apa? Ya. Perilaku. Jadi ketika Nabi rukuk baca Quran, baca Subhanallah, ya kita tahu rukuk itu baca apa? Subhanallahil azim wa bihamdihi. Tapi ketika Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Quran, Nabi sedang melakukan Quran. Itu innal Qur'ana amara bit tasbih. Quran memerintahkan tasbih, kemudian Nabi membaca. Jadi misalnya Jibril kok dulu kula wiridan sing malam Selasa subhanahu wa bihamdihi adada khalqi wa ridho. Tasbih iku jenenge yang maca Quran, cara Jibril. Mergo pas maca tasbih artine mengimplementasi perintah Quran bacalah tasbih. Maka dulu sedurunge ana usum semaan, tapi sing semaan rasa tersinggung, biasa wae. Kok cawe itu tersinggungan. Dulu itu masih begini. Semaan cara kuno, tapi kuno ning kuno ora ono semaan, tapi mesti ngene, zaman Kanjeng Nabi. Sabbihisma rabbikal a'la. Nabi itu mandek. Fasabbahu. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Ora sangat ini ayat sajdah. Iya kana budu wa iya kana stain, iya kana budu ya Rabbi wa nasta'inu bika ya Allah fi kulli umurina dunya wa ukhra. Jadi karena Quran itu kan nyon sewu kan perintah mujmal. Nah, perintah mujmal itu dipraktekkan. Paham ya? Itu juga Quran. Sehingga ketika Sayyidina Umar, Sayyid Ali Zainal Abidin itu buroe wis iso ngatur. Buroe Umar itu tahu dene pas sampai dahar kos aku sama mangkok. Pas sampai dahar bubur cara Jawa bubur Harisa bernopo. Ditabrak oleh pembantune, pecah mangkok. Umar apa ngamuk? Pas Umar ngamuk, buroe pinter. Umar pengapesannya mbek Quran. Diwaca wal kadhiminal ghaidh wong apik sing langsung Umar telok. Kan telok kan serasi do ngamuk terus wal afina. Jadi terus napa wae kibul. Yo sing merdeka. Lah itu juga Quran. Jadi Umar tidak baca ayat itu tapi mengimplementasikan. Yaitu dia akan mulai menahan emosi, memaafkan. Nah Quran semaan wis ra ngono. Mocone wal kadhiminal ghaidh tapi gremes gak mergani wong semaan sangoni sangene itu piye terus oleh maca wal kadhiminal ghaidh itu piye. Dong ya. Kalau ngene ono hafid kok amen ngamuk bojone. Terus macane wa asiruhun bil ma'ruf itu piye? Ngancani bojo sing apik. Pak ingkari tumuhunna fasa entak rohuse awal Allah fil khair. Mestinya kan dia tetap apik itu bojone. Kalau ada sikap istri yang dia tidak senang, iso wae pas watak yang saya tidak senang itu ada banyak kebaikan. Misalnya bojomu judes ngamuk iku sering njaluk duit kowe kan bagus. Misalnya bojomu ngamuk tombol koyo apa iki. Apa ora dibelok tangga-tangga. Bojo njaluk duit, bojo njaluk duit, misalnya njaluk lanangan liya malah pusing.
Boyo mikir. Ketika jaluk bojo duit kowe iku artine waras, kepingine untuk duit kok bojone. Lah nek ora trimo malah jaluk wong lanangan liya ora pusing. Ya milih ndi. Berarti pas bojo njuk duit ya alhamdulillah bojoku cek waras, jaluk duit kok aku. Cuma ya rodok karo duit. Cuma ya rodok karo ana duit kok di. Tapi sisi warasnya puji dulu. Engko rondoke ya omongno ning ati wae, paham. Nah, kalau kamu Quran tidak sekedar kamu baca secara bintang wa ashiruhun. Nah, itu tidak hanya itu. Tapi mu'asyarah bil ma'ruf adalah ya ta'awwalul Quran. Berarti dia nglakoni Quran. Saiki wong ilmu ini iki sentek. Mulane kanjeng Nabi agar badhe kabundut idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika. Nabi sering ngendikan astaghfiruka wa atubu ilaik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku jari Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Quran. Mergo perintahnya fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Jadi maca tasbih subhanallah walhamdulillah astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku istilahnya ya ta'awwalul Quran. Paham? Jadi dicek maca Quran ku suwi. Kalau nanti meraktekno hampir 3 bulan. Kalau niki tak hadis bin kula nanti khatam Al-Qur'an di sholat itu 3 bulan. Rejeb ruwah poso. Khatamnya adalah tanggal 27. Padahal kalau orang niat khataman tanggal 27 Ramadan. Berarti hampir 4 bulan. Tahu tak waca kaya musal-sal untuk Kanjeng Nabi. Iku mau mandek. Misale sabtu isma rabbik bacalah tasbih. Terus saya baca tasbih. Makanya fama marra Rasulullah bi ayati rahmatin illa sa'alaha wala bi ayati adzabin illa sta'adza minha. Nabi ketika baca ayat ada surat rahmah dia pasti meminta, beliau minta-minta ke Allah. Tapi ketika melewati ayat adab beliau istiadah dari adab. Itu nak baca ya suwi. Aku tahu ini jelas. Nak gue potongannya rata, aku yakin. Kalau nanti 4 bulan itu bisolat. Sampai saya ngalami bisyarah yang luar biasa. Karena kalau nyai itu pede, untuk bisyarah patah kalau kau pengiran. Selain bener secara akal nak baca ya, pokoknya harus lumayan, semua di sana. Aku yang nyai itu kebetulan, ditambah dalam goblok kabeh anak gue ya. Kalau nyai tenembang, mungkin daerah wong alim, serang arah kebetulan. Si nyai yang daerah wong alim serang arah kebetulan. Dia nak daerah wong alim, dia ada goblok, dia ada goblok kabeh, dia menes. Dia rasa tersinggung jadi lucu apa biasa. Saya beri contoh. Kena akan mau Quran kau kaji Nabi. Ya minimal ibu-ibu kepengen. Misalnya raga pengen tenang, ibu-ibu kepengen. Kaji Nabi itu baca ayat. Ayat ini jelas sering terjadi. Qul huwal qadiru. Qul huwal qadirus ala ayyafata alaikum adzabam min fawqi. Katakan Muhammad huwa ti Allah fa al-qadiru dat sing kuwasa. Terus ane dulu. Ala gitu. Qul huwal qadiru ala yafata alaikum adzabam min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yal. Itu Nabi itu baca gini, tak praktekkan. Kul ngucap sira Muhammad wa ti Allah iku al-qadiru dat sing banget kuasane. Terus ala gitu. Ala ayapata ing ento apa? Tak dira surat iki bulan apa? Tak dinaku ya surat. Ala ayapata ing atase yen to ngirim sapa Allah. Ya. Alaikum ing atase sira kabeh adzab ing siksa. Sifate adzab min fawqikum kang saking sak dhuwure sira kabeh. Jadi Allah itu zat sing kuwasa. Ini surat pinten iki? Boten kersane kul wal qadiru ala ayata alim wa adzab iki 65 al-an'am. Boten tak beda ayate ben nak nomor jajal. 65 al-an'am. Surat al-Malik. Katakan Muhammad, Allah adalah zat yang kuasa mengirimkan adab yang adab itu dari atas kepala kalian. Mergo Nabi ku mukasyafah. Oh, Nabi pirsa banget bahwa di atas kita itu semuanya potensi menghancurkan kita. Coba tanyakan ahli apa? Asteroid, ahli apa saja. Pokoknya wong pasti sepakat bahwa di atas kita semuanya potensi jatuh. Entah apa saja, benda apa saja. Bom meteor, buat apa saja. Terus akhirnya Nabi nangis. A'udzu bika min wajhi, ya Allah, saya tidak ingin mengalami itu. Nangis Nabi. Karena coba
Umpama kowe mukasafah, utawa misalnya ra mukasafah kowe ilmuwan, betapa rentannya dunia ini, nggih. Umpama kowe ilmuwan, betapa rentannya dunia ini. Karena bumi yang kita pakai ini di bawah sekian benda langit yang setiap saat jatuh. Oh, jatuhnya itu bukan kamu yang mengendalikan. Aumin tahti arjulikum, orang tahu di bawah bumi kita ada magma, potensi likuifaksi, potensi gempa, potensi membelah, macam-macam. Lalu disebut amin tu manfis sama ayat sifat bikumul ardo faidahiyah tamur kayak kasus di Sulawesi itu dulu kayak Quran mitos bagi sing gak iman, tapi itu nyata. Bumi itu potensinya apa? Khosfu itu lumer, faidahiyah tamur maknanya melumer. Jadi potensi bumi yang kita pakai ini melumer, leleh. Orang leleh bingung sore itu, kenapa? Magma. Ya kowe ayo Pak sangi goblok, mulane goblok kok kadang iki lho. Ayo me urip. Wong kadang nangisi umat Nabi ditangisi yo ngene-ngene iki. Ya Allah. Kok gak ngene iki ketuane yo, amit sampe tenan. Lah paham Quran ora nganti ngono iku wis bawa cokul wal qadir ala ya pasane kuwata hukum dasar di rumah itu. Itu sedekah lazim. Nabi itu setiap baca itu nangis. Karena Nabi tahu betul bahwa semua yang ada di atas kita semuanya potensi adab. Mesti tegur. Aumin tahti arjulikum. Nabi masih nangis tapi nggak senangis banget, masih ringan. Kalau pikiran Nabi mau itu terjadi, ramari dendam. Kayak ono tsunami, ono likuifaksi, ono meteor jatuh, wong ramari dendam. Buat Nabi mau terusannya ayat, awal bisakum syiah. Atau adab itu tidak dari langit, tidak dari bumi, tapi kalian dibikin Allah berkelompok-kelompok. Wa yudikum ba'dakum ba'sa. Kamu saling kelompok, saling menikam, saling membunuh. Menangis Nabi. Coba adab ke langit yang mari pembunuhan, cuma gak mari dendam. Mergo yang mata ini wong kena gempa yo mati, tapi rapati dendam mergo yang membunuh. Tapi kalau kalian dibikin konflik, soal wong terus mati ini Mustafa, oh si dendam mati. Kena arah dendam orang regani Mustafa. So Mustafa dipateni terus gak ono kerusuhan. Sawangane kok matine gak keren. Kudu ono kerusuhan ya. Setuju ya kudu ono apa? Jangan nama kerusuhan kan. Wah, semare jadi Mustafa. Kayak kesayangan yakin. Lho coba. Nyuwun sewu sing kasus nyata kayak Syria. Bayangno misalnya pulau, ngerti misalnya Nyuwun Sewu bangun dibunuh, bapakku Kiai Nur Salim dibunuh. Sak soleh-soleh wong mesti dendam. Nara dendam malah lucu kan, dianggap gak duwe gira, mosok gurune dipateni misalnya lho. Nah bayangkan di Syria sudah itu terjadi kayak Said Romdan Al-Buti dibunuh pas muncul apa? Tafsir, dibom sak masjid-masjid. Ini ku sing ora dendam kan kayak murid sing gak duwe mahab. Coba. Ya cuma kita akan mengalami kondisi normal wae, bangun kabudut secara terhormat yang malah, bapak kabudut secara terhormat, Mbak Hasim guru kabudut secara terhormat. Bayangno misalnya itu terjadi, mulai Nabi nangis kayak apa bahayanya kalau kondisi itu terjadi? Kalau alam yang membunuh itu relatif orang nggak dendam, tapi kalau yang membunuh antar kelompok, awalnya lebih sakum, syiah awalnya kopak dokum, nangis Nabi. A'udzu binuri wajhika ya Allah, saya jangan menangi itu gini. Nabi nangis terus dulu. Lah aku tahu maca Quran. Patang bulan setengah. Mengenai kalau orang maca Quran itu kau, iso maca Quran cukup bertemu. Iso wae bener apa? Kadang kayak pinter jawab, sakit mawon masalahnya apa? Memang kowe wong ora tau dimasak. Aku sing masalah. Coba wong ayat ekstrim ngono iso mbok gebet ku piye. Tapi yo piye wong kelas ngono iki. Cuma mbak aku cerita, yo ora usah tersinggung mau cerita. Sing jelas aku tahu. Aku jeling maca nganti Rejab ruwah puasa Syawal. Tahu Rejab napa? Ada Rejab Saban. Rejab berarti napa? Ruwah puasa 27 kilo kata. Itu banyak yang ngeri tenang. Coba ya. Saya pernah ketemu pakar gempa, ditanya, Pak Bahak, udah panggil saya, Pak, ayat-ayat tentang gempa itu apa? Tak wacana ayat wal ardi dari sodet. Sodun maknanya pecah. Ulama soda'a maknanya pecah. Jadi Allah nak nyifati bumi wal ardi lan demi bumi dari sod'i yang berkarakter pecah. Jadi sifat dasar bumi itu memang mudah pecah.
Karena apa ya tadi? Bumi itu diciptakan dari materi yang mudah pecah, ada magma, ada jenis bumi yang kepyak. Bumi yang lazim itu hanya yang jadi materinya Nabi Adam, lainnya itu kepyak itu nggak mudah. Makanya bumi yang bisa jadi keramik itu kan nggak banyak. Lah yang mudah jadi keramik itu yang relatif bandel, tapi rata-rata bumi kan kepyak. Yang barang kepyak dikumpul loh, itu ibarat koyok karak atau beras dikumpul loh, kan potensi pecahnya tuh gampang. Betul lah, gemblong, jadah. Bumi itu masalahnya materi ini ora jadah, tapi koyok bocah kok terang angel. Jadi materi bumi itu tidak saling terkait. Orang koyok jadah, orang koyok gemblong jadah. Jadah bahasa Jawa, orang bahasa Indonesia jadah itu anak zino. Mulane bumi itu potensi pecah, mergo wabil ardi qita'um mutajawiratun. Jadi bumi itu dari lempengan kita jamaah kita. Jadi potongan yang satu tidak saling terikat dengan potongan yang lain. Jadi awan nak kepen gawe likuifaksi yo gampang banget. Mulane wong saleh-saleh ora iso tuh, nangis kan Nabi. Tapi sak nangis-nangis Nabi cek ngendikan hadza ahwanu wa aisar. Gusti niki cek ringan. Buarang terusannya ayat awal bisa kum syi'au wa yudhiqu ba'dakum nangis. Ya Allah, meskipun nanti umatku saling tikai, jangan sampai saling tikai antara umat Islam. Sekarang Allah jawabnya unik. Ora iso mat. Aku ra rido nek umat Islam dikalangan wong liya. Wong Indonesia jare keceluk lugulah utun lah. Nyatane iso ngusir Belanda, iso ngusir Inggris. Aku ra rido mat. Ben wong Islam tukaran di wong Islam dhewe. Aku nak dikalah wong aku mulya ora trimo. Piye ya pengiran jawab. Tambah nangis nanti. Sudah pengiran piye? Tapi bareng kula tuwa tak angen-angen jawabane pengiran mirip ngeten. Kowe duwe anak misal ini ya. Ditabuk tonggo, ditabuk kakak iku le kelas kakak. Kakak. Kowe aku misalnya kurung Mustafa ditabuk wong liya ora trimo. Tabuk Ruhin aku luwih trimo. Kok rivalitas ning medsos ya. Terkenal. Artinya kira-kira ngono. Allah itu kan sangat mencintai wong Islam. Malah untuk maklumi, nak wong Islam, wong Islam tukar. Tapi tetap salah kan anti paten binaten. Nemu rasan-rasanan ya yo kena lah yo ora usah paten binaten. Kan ringan rasan-rasanan. Jadi Allah itu cara ngendikan tuh gitu. Le kadang wong tua kan ning ngono, le kakak mbek adik aja tukaran ngene-ngene. Tapi sebetulnya rata-rata cacilik kan kakak mbak adik sering tukaran kan. Kowe kan mau mbak dulur kok tukaran. Sebetulnya Anda lebih sakit loh nak sing nukali orang lain. Iya toh, kowe lagi sadar itu. Iya sebenarnya lebih sakit loh. Anak merebutan kerupuk mbek mbake utawa mbek adike. Kowe kan delok lucu. Iya toh. Saiki duwe kerupuk direbut wong liya kowe ya. Kadang gitu. Jadi Nabi gak kata, mau cek gue nangis. Jadi macam ini sudah Qul huwal qadir mandek ala ayyab asa'alikum adzabam min fawqikum mandek. Nangis, a'udzu binuri wajhika ya Allah, a'udzu nangis. Bareng marung nangis, kok dhuwur tok ana azab iku wong semare tuntas. Mek pengiran jambe ora iso kok dhuwur tok, au min tahti arju iku. Nek azab ora kok dhuwur wong iso, tambah nangis Nabi. Jika alam tidak menganggap kalian potensinya awal bisa kum, coba kobaran gam itu berapa itu? Tanyakan orang-orang yang meneliti gam yang korban TNI maupun TNI yang korban gam. Atau dulu Pol Pot atau dulu zaman tragedi PKI. Nanti kita alhamdulillah saya kudu seneng sama Indonesia ada. Bos kecewa lah kudu seneng Indonesia ini. Orang nanti korban. Bayangkan misalnya Singapura itu guru kita orang tua. Masa Mustafa itu penyok. Nah orang rugi gentar. Terima. Wah semuanya. Sawane konco juga mati di bar. Pasti ra iso turu rugi yakin. Masih ada sok tasawuf lah itu. Kalau ora terima, tetep ora terima. Kok ngefek plus iki kan. Lha iku awal bisa kum sia awal bisa wong gawe talbis, mesti gawe gaduh sapa wong kemisira kabeh. Siaan kali jadi biro-biro kelompok, nah jadi kelompok wayudi kobat dokum sahabat saling menikah. Kayak apa sakitnya? Ya macam Quran mana Nabi orang arah khatam.
Makanya sahabat dulu baca Quran ono setahun khatam pisan, ora kok males deres iku. Ora koyo kowe. Mono hafid sahabat Umar lu khatam setahun pisan. Piye lho setahun pisan khatam. Umar malah setahun mau khatam Baqarah. Umar tak piye atau darusan. Macane Quran apa kowe dol. Jadi di Quran andaran itu wis wal ardi dzatis sadr sing berkarakter pecah. Soda maknane pecah. Mulane Allah nang ngelingno amin tuman fisama ayaksifa bikumul ard fa idza kok kowe urip tenan ning bumi piye iso wae keputusan langit bumi ku dilumerno. Jadi kowe mlaku-mlaku ujug-ujug bumi lumer. Apa balo wong minang ndak kok ya. Tapi gue berhubung raro, gue dua rokokan semua. Kalau ini gue begini, gue goblok jadi cepetnya, gue mulai terus noy goblok. Ini gue baru kampung nggak ada gue. Misalnya di sana ngono, sebenarnya syukur no. Qul huwal qadiru ala ayyab'atsa 'alaikum adzabam min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa. Karena bangun lupa, pengen Indonesia, semua ulama sang Indonesia. Terus tak geremeng-geremengan, di menteri rata tuh semuanya orang geger. Soal khutbah rasa, agar kau ikhlas sah, repot. Misalnya jumatannya rasa, kau ikhlas sah diri. Liane rasa, kalau dia orang imam mau kau geger. Utawa sah orang madzhab dia, madzhab apa? Madzhab orang ngerti rasa. Nguraro, apa? Utawa sah cara kaul sing ngolehno, sing kaya empol. Wong iso wae menunggu yo bener cuma wong kasut darane ra bener sing rasa. Dari sekian kamu, semoga ngono wis ngrasani tok ora usah. Apa? Ada binatang. Lan ara tetep rukun puasa kritik. Ngono ora usah. Oh, dasar fase ora usah ngono. Sing penting buta misa wae tapi ojo sing seru. Dunia asuh, ini jancok kan gak jelas. Cara aku nggak sopan, tadi bangunnya asu-asu kan kewan tertentu. Jantung maknanya apa kan tidak jelas. Di kuliah ini kampus juga angel. Itu kosa katanya pola apa kan juga jelas. Mau ditulis ekspresi kebencian, menurut kan. Kan kalimatnya kan. Nah asmane itu maksudnya asam. Uang gak manis itu. Soalnya cerita mau memberi kejutan. Asmane. Enak yang belah daerah pulau akan tantrum. Misalnya kayak wiridan, jadi apa ya? Jadi misalnya ketemu konco kawal lagi, jualan lagi ketok kan. Jadi orang itu mureng-mureng, suwira ketemu konco, ketemu jualan lagi ketok, coba udah berapa kan? Repot musuh pantura, jadi pisuan orang mesti benci. Kayak wiridan itu. Jadi suwira ketemu jualan, kita rata ketok, coba. Jadi tapakan itu. Jawa Timur para mana? Biasanya orang wedok ini gue contoh. Soal bojomu wae. Lho bojomu orang wedok lho. Wah parah, itu orang sing wedok. Tapi sing wedok ora tersinggung wis dadi bahasane kono lho. Ah, bapak balane kan ngomong jadi ini. Keluarga bojomu jadi lucu. Tapi ya ora tersinggung, biasa piye. Wah, negara kene perkara tenan. Ya, jadi macane Quran Nabi kaya ngono. Lane Umar itu maca surat Baqarah setahun ora khatam. Bareng khatam nyembelih untuk saking seneng khatam. Muga macane. Maca. Ya ora nangis iki. Misale wa idza qamu ila sholati qamu kusala wa munafik nak salat iku ora rasa-rasa. Gusti kula ora salat rasa-rasa berarti di rondo. Ngukumi awake dhewe rondo. Terus izin ke pengiran istighfar. Mohon, gue tenang aja dikritik ya sah. Itu kan orang munafik yang malas-malas kan. Kita kan nggak munafik malah. Iya kan, mesti kan jadi pengiran kelakuan orang munafik. Itu nak sholat taras-tarasan. Tapi kita kan nggak munafik. Angin terang itu angin. Iya terus aku kok terang gue sih model ini. Mau tiap dieling kita kan nggak itu. Sekarang Quran ngomong hudal lil muttaqin. Quran hanya manfaat di wong sing takwa. Kira takwa ya tenang.
Sini untuk mendapat hudan saya harus berstatus takwa. tapi ya takwa pokoknya sementing meringati nuzul senang Nabi ya sementing enak senang kiai sementing undang diatur terus disamoni ya panitiane debat jenis lu mau usul 2 juta jenis masjid 1,5 juta lah yang nyamoni kiai ini kok debat itu tadi tahu ini roji kan ora pati seneng diundang wong kok enggak pernah sepuh haram undang kula ribet ya misalnya kira rapate ora mentol roh rapate bisa rekam kita usul undang ke Mustafa wae sing khusyuk kita undang kok sing lucu debat bareng polling menang Mustafa sanggo iki piro sak Mustafa 500 wis pantes itu ojo sakake ya ora terus itu direkam di dudono mubalek dapat jatah sanggup anda ini lewat perdep ngenes tuh kira-kira mengenai enak itu malah saja ini rodok sombong lagi enak diundang sugih pribadi itu rodok senajan tau akhirnya dicap kiai kok gelem nak diundang sugih kok gak dari relatif gak resiko kok sanggungnya gak debat kan WWD itu sanggup-sanggup ini kan duit publik urunan, mau tidak mau harus melewati rapat paripurna tak panitia ini mayoritas masjid atau para usulnya tapi semua pengiran ke dunia usia dan rame tapi sementing nak gedeng sampai paten ini nak gedeng yang ngerasani karena contoh ngerasani cek haram tapi lumayan sementing rada diudun sementing insya Allah nak ekspresimu itu minimalis insya Allah di sepuro intas dan ibu kabar iromatun kawanaan pun kafir angkum jika kamu menjauhi dosa besar maka yang kecil-kecil dimana ekspresi kebencian tertinggi kan membunuh saya ulang lagi ekspresi kebencian tertinggi kan membunuh tapi kowe bunuh orang kowe di pangeran tapi ra iso ngilangi ngerasa insya Allah ngerasani di sepuro tapi aja ngerasani sing dadi hoak sing dadi nama wis rasani dhewe ben lega malah. Dan saya berkali-kali bilang, saya dalam banyak hal itu tidak cocok sama madzhab Wahabi. Tapi yang pas nggak cocok saja, yang pas cocok saya juga cocok. Mereka menghormati sahabat, kita juga menghormati. Cuma aku dinyak goblok perkara ziarah kubur ya males. Tapi ya pas wae, dinyak goblok ya goblok juga. Jadi ben pas. Mergo nek males itu ya dadi tapi ya pas hal itu saja, jangan semua. Karena dalam banyak hal kita sepakat dengan mereka kayak cara menghormati Quran, menghormati sahabat. Kayak aku baru kan ya kadang rasa atau kamu suka rasa, tapi ya pas rasa atau kewa, ngomong lunak rati. Tapi Mustafa nanti kritik berat gak cocok. Ini bawaan sufi. Bawaan sufi urip orang semerungsung. Harus membela diri, meskipun orang lain nggak memahami. Ini enggak apa-apa, kudu jawab dan kesana urip itu dua hujah, dua argumen. Kok seriusan yang konco, itu silatur. Raja tuh bujuk ngerti ini penghindaran. Ya, aku nak mau Quran nganti itu khatam tenan indah, itu macet. Fama marro bi ayati rahmatin illa sa'alaha, wala marro bi ayati adabin illa ta'awada minha. Itu macamnya kajian. Mana Nabi sering nangis. Pernah suatu saat Nabi tidak kuat lagi baca Quran, saking nggak kuatnya minta orang lain baca. Jadi Abdullah bin Mas'ud masyhur, Iqra aliyal Quran, coba kamu bacakan Quran saya. Jadi Abdullah bin Mas'ud, Aqra'u wa alayka unzil. Masa saya harus baca sementara Quran diturunkan kepadamu? Dewi Nabi uhibbu an asma'ahu min wiri. Saya suka kalau dibacakan orang. Terus Abdullah bin Mas'ud maca min awali suratin nisa, atau min awali suratin nisa. Tapi bareng maca pakai faida jina min kulli ummatin bisyahidin wa jina bika ala haulai. Nabi nangis. Bagaimana Muhammad ketika ada satu fase kamu saya datangkan sebagai saksi. Nabi nangis, perkara umatnya kayak kue-kue. Aku ditekakno pangeran kau nyekseni umatku bulat. Ora usah diterusno. Nangis kan. Mau nangis terus tahajud, sholat berhari-hari. Perkara nemok kepengen kalau saat itu terjadi, kula gak ada hak syafaat. Mergo wis ngerti mesti mati bulet-bulet.
Wong aku sing ora pinter ngerti nek bulet mulai kanjeng Nabi. Ya mau muni seneng Nabi yo mung gedhe maulid tok ora ngikuti sunah Rasul. Sing muni sunah Rasul lamen ngenyak kelompok liya iku yo ora sunah Rasul. Sunah Rasul lamen ngenyak wong Nabi ora tau ngajari ngenyak. Wah. Sing meneng ae gendam-gendem ngene iki yo ora sunah Rasul. Mergo ora jelas sikape iku ya. Lah terus piye Gus yo empor ora kok takokno. Tapi jelas Nabi diparai pangeran Muhammad ada kondisi sing Nabi pakai faedah Cina mingkul li umatin bisyahidi wa Nabi ka'ala haulai Nabi nangis terus tahajud terus mau minta satu hal diberi hak syafaat. Mari wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa iya fataka rabbuka maqamam. Nah tahajud kan dari 10 dosa. Kowe ora usah mikir dosane wong liya, dosa ora sebab ora usah GR mikir wong liya. Nabi ku kelasnya gak penting mikir awake karuan kekasih pengen. Jadi mikir umat. Sampai pangeran Muhammad kabeh nabi tak kei doaan mustajaban kecuali kowe. Perkarane kowe jatah mbok ning akhir. Terus Nabi dawuh iku li nabiyin da'watun mustajabah wa akhtabi da'wati syafaatan ummati yaumal qiyamah. Kabeh nabi didatah dengan mustajab dan semuanya sudah dipakai di dunia kecuali saya. Saya jatah itu akan tak pakai di akhirat untuk nyafaati umat. Kaya opo ae kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong ora melok dosa kok mikir sing dosa. Ape wong. Mestine ora melok dosa kan ora usah mikir, wong ora melok dosa mikir sing mergo kok Nabi kok dadi seksi. Dadi umat sing buwing-buwing. Maksud saya niku umaten. Ngeri. Ngaku ora siap karo nyiksa niku. Ora siap kan. Apike bedak pas ngaji lho ketok apik. Bar itu kan wis ora karu-karuan. Terus kok nyiksa ini. Pas godhoni wong, pas delok rondo, pas delok aku kok ora siap kok. Wong iki yo gawanane jalalan kok terus ngegem. Neng perapatan delok wong ayu. Jalalane ning ndi? Ya pas ngaji kok. Umum aku kok dadi seksi gak siap. Ora kelakuan sing bulet. Akhirnya aku nangis. Nangis ora boleh masuk didudil kancane. Larani sing wacana nangis terus nangis. Cara kowe diwacana iku ya santai. Mau takut bar to. Nah, itu hanya beberapa menit setelah lisan faidan aina hutadrifan. Napa sucane Nabi atau pandangannya Nabi? Nah, akhirnya khas buka ya, akhirnya dialog selesai. Terus ayat yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihimul ardh. Ketika wong mukmin untuk syafaat kanjeng Nabi, wong kafir nuwanis muni ya letani kuntu turu gabuk yo aku dadi lemah sing ora tau kena iki. Jadi ya letani kuntu turu gabuk sama ana ayat yauma idzin ing dalam dina iku yawaddu seneng sapa alladzina kafaru wong kafir wa asaw lan padha maksiati sapa alladzina kafaru ar-rasula ing rasul law tusawwa bihimul ardh. Di hari itu orang kafir suka kalau disamakan ratakan dengan tanah. Wong mukmin seneng senajan to sing tau maksiat mergo untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku nabi kaya apa baiknya. Ono ora seneng nabi kok bagus. Seneng ekspresine macam-macam. Soale cocok ora cocok, ono sing seneng ngapane sunah Rasul ya, seneng maulid nabi ya, ono sing seneng terus anteng kok musuh kok. Maulid biasa, sunah Rasul biasa. Apa anteng? Anteng sifatnya nabi. Tapi Nabi anteng itu perkara ini saya nguji di pengiran. Nak kue anteng itu kira-kira di duit. Kira di duit anteng dhewe, no? Ayo ngomong udah anteng perkara ini kalau takut. Kalau di duit, Mustafa lah, saya ini cekeli duit 1 juta. Kira-kira pola tuh. Ada pola tuh. Pola gaya redok usul yakin dijajal. Apa urunan dijajal? Imane sepi gitu. Ayo kira-kira pola to. Pola. Sing dhisik ora wong ayu selali bareng di dhuwit. Eling to. Jadi jelas gitu terus maca Quran sing nganti ngono iku. Dadi gak iso Quran iku tetep ana lafaz, terus implementasine ku ono. Makanya masyhur dulu ada cerita seorang murid Naji Ar-Etal lagi ganti bibit, bergurunya gak dinaikkan kelas, padahal bacaannya sampai sekian bulan gak dinaikkan kelas.
Mergo gurune roh cah iku rada egois, ngaji ya ngaji wae. Ngaji wae. Sampai gurunya akhirnya nerangno tok Allah. Aku urung tau roh kowe ngekek dhuwit cah yatim nyai cah miskin. Berarti Quran mbok waca tok ora mbok lakoni. Akhirnya murid iku anggere ngaji sedekah yang fakir miskin. Soale gurune, Pak, saya tadi sudah sedekah apa 10.000 ning cah yatim terus diulang. Kok nak orang ngono jenenge yukadibu bidin. Sapa yukadibu bidin? Pada dikalaiti ya doa yang malah yahudu ala ta'am. Lho kula mboten sombong. Kula hampir sering anak kula habis maghrib pade ngaji kadang tak kede 10.000 ini terone cahaya yatim, aja ngomong wong tero dhewe. Ya diantarkan sendiri kan lupa. Anak saya yang putri juga sering. Kok Quran ora oleh mbok waca tok. Nak mbok waca tok kowe ra sosial berarti tetap juga diku. Kamu pendusta. Ya tidak harus saat itu, bisa hari lain hari atau apa. Tapi jelas Quran harus terimplementasi. Tajwidnya ya dibaca, ekspresi implementasi juga dibaca, dilakukan. Dia mau isi umat itu. Jadi orang murid kok egois mau kepingin nang kata makrote bener kan juga dong itu. Sampai dia ngakoni yakudu apa peduli sampai to amil. Masyhur Imam Nawawi setiap ngaji itu sudah kok. Imam Nawawi sudah terkenal. Ya Allah saya sudah kok gantinya guru saya. Kalau betul sombong pas saya wafat saya itu ngamal buahnya sekarang karena menghormati guru saya. Ya karena memang aturannya dulu sanatnya begitu. Saya cerita itu bukan karena pamer, betul. Memang sanat tradisi kita seperti Rasulullah juga gitu. Beliau nggak bisa tidur menghormati fakir-fakir. Padahal korban itu penting. Akhirnya Nabi beli 2 kambing. Hadihi min Muhammadin wa ahli, hadihi min ummati Muhammad. Ini kambing Gusti kambing kulo rasa keluarga yang satu aman lam yudhi min ummati umatku sing mampu korban minangka kula sing ngorban. Kayak apa Rasul? Ketika Nabi istighfar enggak boleh bilang astagfirullah li, enggak boleh, harus wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Sehingga kita dilatih astagfirullahaladzim li wali walidayya walil mu'minin. Semuanya begitu. Jadi orang itu punya tanggung jawab publik. Ora ego. Leo mukmin dia menjalani mukmin dia istighfar malah kelompok penggaweane ngafir no nyalahno. Iku sunah Rasul kok. Wong aku rapati cocok lawan istighfari mereka mergo walil mukminin wal mukminat. Kadang yo getun tak istighfari boleh iso. Tapi kan yo ora oleh ngono, perintah pengiran. Istighfar kok getun terus piye. Tapi mbok yo di empati lah napa? Empati. Boyo sendempati lah. Kita kan istighfari mereka juga, bahwa mereka juga istighfari kita. Sehingga hidup itu at-tawadi wa tahabi saling mencintai. Dan akhirnya mau Quran ngono. Misalnya wali-wali daya terus nangis terus. Ya Allah, zaman urip kula mboten sempat ngapi ampun kabun. Meskipun pangeran jape wis roh lakon. Tapi tetep ae matur ngono kan ketok. Iya. Paham ya, itu tadi mau Quran itu 2. Ada yang baca secara tajwid, ada yang baca secara implementasi. Itu zaman Aisyah, Sayyidah Aisyah ikut ya ta'awwalul Quran, apa? Ya ta'awwalul Quran. Untuk terus nang. Falaula annahu kana minal musabbihin. Terus aidzakirina fi falala bisa nih. La ilaha illallah pangeran kang hakum wujud ila anda kecuali panjenengan subhanak lan wujud panjenengan ini satu ingsun kuntono ingsun minat dzalimin setengah saking sing dolen kabeh. Umpama Nabi Yunus ning jerone iwak iku kok gak maca tasbih, napa ora maca napa? Tasbih. Lala bisalik dene bakal manggon sapa Nabi Nuh fikatnihi ing dalam wetenge iwak ila yomi waktu maring hari kebangki. Maksudnya lasoro itu jadi apa batul khut apa jerone iwak iku kubron dadi kuburan lagu maring Yunus ila yaumil ya berhubung maca tasbih akhirnya iwake gak kuat ngelepeh akhirnya dadi selamat fanabat lagu mongko nglempar ing sudu Yunus alko inabu dikese nglempar ing sudu Yunus mimbat nil khut saking jerone iwak bil arok ana ing pantai ya biwajib arti dikese ana ing mukane bumi bisa kiri dikese ing dalam pantai cara kene bahasa Jawa kisik ya padha ning Rembang ya kisik yo kisik ya bisa kiri orang yang kisik itu apa? Pantai. Min yaumi sang dino itu. Jadi sebagian riwayat diuntal esok sore dilep. Itu jenenge min yaumi di hari itu. Apa salah satu ayam atau setelah 3 hari. Awal sapati ayam atau 7 hari. Awal istri nak orang beina ayam. Gimana nanti? Sing seru yo.
Nah sing seru ya 40 dina. Lah kok ya opo wae 40 dina ning yo. Nah milah sing tetep masuk akal ya milah sing opo. Dina wong jari wae kuwi Pak Paus kan tetep bernafas nganggo napa? Insan. Wis tapi nabi kok analisis wong keramat wong mujizat. 40 dina ora masalah, setahun ora masalah wong nabi. Kowe langsung bledes. Wa halate Nabi Yunus sakimun loro alidun teksil loro al-farohi kaya manuk cilik al-mumaati kang brodoli rambute. Pokoke walhasil lemah sekali. Wa ambat nalan kono ingsun ali ngatasé Nabi Yunus sajaratan ing wit utawa ing pohon min yaktin saking yaktin. Ana sing maknane wong waloh, tapi padha ora roe, tapi kiye-kiye kono nak maknane iku waloh. Wa ya utawi yaktin iku al-qor iku napa qor napa waloh. Ya tapi makna Jawa lho, tapi aku tenan mbok ora aku ya ora roh. Sementing kowe dhe makna ora apa sing. Sementing aja maknani kangkung, ora duwe sanad makna yaktin iku kangkung. Ya ngono tok aku maknani mergo sanadku makna ngono, tapi aja kok takokno. Mosok lho Gus. Sementing aja maknani suket, aja maknani kangkung. Mergo iku ora ana sanate. Pemere maknani apa jenenge? Salah pondok malah kagan ri itu bocah. Tudilu kang iso ngiyupi apa al-Qur'an ing Nabi Nuh bisakin kelawan ana napa jenenge saking pohon batang ala khilafil adat ing atase nyulayani adat fil qori ing dalem walo. Jadi aneh wit walo itu normalnya kan gak duwe apa batang. Tapi Nabi Nuh itu Nabi sapa Yunus jika wit walo tapi ana batang. Jadi Allah itu butuh daune walo kan ombo, iku kena guyub yupan, terus buahnya itu kan manis akeh. Jadi nak orang Rasul lama itu paling bagus makanan pertama kan sing manis. Lah supaya kena guyub yupan walo iku be pengiran dikai batang. Makanya disebut bi khilafil adat fil qori normale walo kan tidak berbatang. Paham ya? Jadi justru itu kita mukjizat wong walo kok berbatang. Lah itu dilluhu bisakin ala khilafil adat fil qori. Jadi umumnya walo kan gak duwe napa? Amno kowe di kiai liya makna liya. Ana sing tau de makna liyane walo. Ngaji lagi iki kru. Are repot murid kowe. Bisa rembukan yo ora kena. Sampe to. Tapi ngene-ngene ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan tenang ya rasa sungkan mbek kula. Kula tetep sungkan ketuane, mumpun ora sungkan jenengan sungkan ketuane. Titipan teman titipane Kanjeng Nabi. Mana wis setuju lho model wali-wali setuju. Wali-wali nak ndonga mek pangeran manja. Kula setuju mek wali-wali sing kuwotok. Kuwotok-kuwotok iku gablek tapi saking senenge. Jadi ono wali ning raudhah ning ngarepe Kanjeng Nabi itu. Ya Allah ini kekasihmu. Rasulullah Muhammad kekasihmu. Dan jika saya jadi orang soleh, maka yang senang kekasihmu, yang susah musuhmu itu setan. Nabi nak jenengan dadekno wong fasik sing susah kekasihmu, sing seneng setan. Pun milih putih. Nyenengno kekasihmu, nyenengno setan. Oh, ora dipilihan, yo seneng. Yo mesti wae pangeran milih nyenengno setan. Yo ono wali juga ket ndonga iso ngono. Tapi aja tiru, kowe ra wali kok niru wali. Jadi kayak aku misalnya ditakoki malaikat Jibril, kowe ridho umat Nabi ra mbok ulang, akhire goblok. Apa mbok ulang? Senajan to ya tetep kowe ra usah. Ora iso ngomong kowe. Tapi sementing mulang kan kita peduli. Aku ora iso bayangno misalnya sampeyan ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ditakoki, "Hak, kowe iku duwe ilmu kok ora tau mulang umatku." Wes ora iso jawab. Tetep ora iso. Wong koyo kula misale duwe anak, terus di santri alim, terus anak santriku sing alim ora mulang anak kowe kula tersiksa. Cek ora peduli dengan itu, cek ora peduli. Padha kowe dhe anak sugih terus ora peduli mbek adike, cek ora peduli. Lah saiki kita itu tahta imamin wahid, tahta nabiin wahid, yaiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sing alim ora mulang sing bodho, sing sugih ora nyafaati sing kaya. Mane syariate Maulana Ishaq teng Sunan Giri kan menurut kayak itu klambi wong kudo, kayak tongkat wong utuh, kayak mangan wong les. Karena ini mesti kita ini enggak siap ketemu Allah dengan status enggak peduli itu udah. Dan aku teman Nabi kan sepeda. Terus ulama sampun. Paham ampun takon niku. Ya. Niku sensitif.
Ya, terus bawa lah umatku sampur. Wes paham. Iku ora sensitif. Sensitif kan? Dijawab paham iku rada bodoh. Dijawab ora sawangane kok ngenyak kan. Pun boten satan boten yo yo. Aman, apa? Aman. Sesuai kono dadi nunjukno peduli. Mulane ana ayat apa ana naduan walau anna sa'ina kulla yaumin li Ahmad maulidan qad kana napa wasi. Sajane nggih maulid itu tujuannya ben ketok peduli. Nah, tapi kalau peduli orang lain dengan tidak maulid ya monggo itu pilih. Iya, ada orang cara peduli sunah rasul, sholat sunat, puasa Senin Kamis ya monggo. Ono sing kok sampeyan nanglu dan semangat, Senin Kamis yo ora gelem. Apa nek sunah rasul yo ora gelem. Wis lumayan gelem napa? Maulid. Padahal yang maulid dicetak, ngapi nak melek dari nganti sikile bledot. Barang bunyi yang tahu waras. Barang maulid kadang kodok subuh. Ya wis lumayan juga kodok subuh berdugem. Boyo ekspresi seneng dari awal itu nggak oleh dibatasi karena ekspresi seneng orang pasti beda. Mau ekspresi seneng kok diseragam itu ora mungkin, no? Ora mungkin. Ekspresi seneng lewat maulid, ono sing lewat sunah. Ono sing liwat lomo, ono sing liwat hati-hati uripe, ono sing liwat menang. Kok dawuh Nabi falyakul khairan awliyas. Ono wong menang terus, mungkin ini bagian dari nuruti Nabi. Dawuh kena omong ramsi bener ya men. Ono sing keterusan poso menang poso bisu. Jebule bareng kita kowe rasul kepen jaduk. Lah iku mari foto. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Diwas tak lem sunah rasul jebule kepen jaduk. Wa arsalnahu sesuti ala khilafil adat fil qori. Jadi umumnya apa? Waloh itu kan pohonnya hanya merambat, tidak punya apa? Batang. Tapi waloh yang dikasihkan Nabi Yunus itu berbatang sehingga agak tinggi kemudian bisa ngiyup ning kono. Sebagai mukjizat. Wes iku makanane. Wakana kan ana apa kisah lan ana apa sak niku tak teko ing Nabi Yunus apa wa'latun wa napa? Wau nggih. Apa wa'latun napa-napa? Wedhus. Sobahan ing dalem wektu isuk wa masaan ing wektu sore yasrobu kang ngombe sapa Yunus min labaniya saking susune apa wa'la hatta qawiya sing kuat sapa Nabi Yunus. Jadi makanane wa'la paham ya tiap pagi ana wedhus rono sore wedhus rono wedhus sing napa bersusu. Jadi dene ngombene susu wong Arab ku ngoten. Walhasil iku kabeh iku mukji. Nah kowe jembarno ke pangeran. Minggate yo ora jelas asal usule ora. Warsana ulang utus ingsun di Yunus pada dari kasa use mengkono-kono peristiwa kakop di kawit istri dari ila kaum maring kaum binenwa ana ing daerah Nainwa min ardil Musol saking daerah Musol. Saat ini daerah kawasan Irak. Musol itu sebagian ulama ini daerah di kawasan Irak. Nainwa di kawasan Irak. Ilami ati alfin tak tugasnya maring 100.000 au bal yazidun utawa bal dua isrina 20 au salasin au sabina alfan. Jadi umat Nabi Nuh kira 100.000 lebih 20 atau lebih 30 atau lebih 70 berarti 100.000 sekian apa? 100.000 Fa'amaru mongko padha iman sapa kaum iku ingkang wae kadhat nalikane nyekseni siksa al-maudin ate janjeni kabeh di iklan azab. Tapi nak umat Nabi Yunus bareng ngalami peristiwa ditinggal Nabi ini malah dadi iman. Akhire pamat tak nahu. Mongko kaya isan ana ingsun ing kaum Yunus apa enak. Tegese ana temen ingsun ing kaum Yunus tak tetepno umat tak ina hale apa enak-enakan kabeh bima kelan perkara lahum kang kedue kaum Nabi Yunus. Jadi mereka nyaman dengan apa yang mereka dapatkan. Ilahi nen tumeka maring tempo tumekane aja. Ila antang kodi atau kesetan kodi tekse tumeka maring yang tutup apa aja lum aja ya kaum Nabi Nuh tinggal.
Ono konco deh. Biasa wae. Yo biasa. Bareng karo kayak gini. Terus aku wong. Panas ini Bayu ki.